Yang namanya persaudaraan itu bukan hanya persaudaraan tak atribut loh, Mas. Kalau menurut saya bukan hanya atribut saja. Peh bajune ireng-ireng, loreng-loreng. Kok podo mboten? Ini semua semua persaudaraan. Kalau dalam PSHT itu kan yang dipatok yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulurku semuanya, di sini kami ingin silaturahim ke sesepuh pencak silat Lampung Timur dan kita minta doa dan dukungannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jinso. Salam seduluran selawase. Sasar iki. Rono, oh, bener-bener rono, rono. Lurus. Perapatan mengko ngiri kok. Engko jajal. Rumah cat ijo, latar. Oh, belok kiri, belok kiri. Belok kiri. Ayo. Nek klopo siji ngono kok. Iki wit klopo ya. Oh iya, heeh iki. Oh iya, heeh iki. Sip, sip. Lha kuwi admine tekan kene admine. Iki, montore admine tekan kene iki cah sae. Ah, malah disiki tinggal kene anak gue. Eh, uduk uduk uduk. Pakai yang dhuwur. Iya, heeh. Oh, montore admine tekan kene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulurku semuanya, alhamdulillah di sini kita sudah sampai. Di sini kita silaturahmi dan masuk ke dalam. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saderenge nyuwun pangapunten nggih, Mas. Lama Nggih. Kang sepeda teng kalajengane Mas Gopur sakeluarga. Alhamdulillah. Ingkang kaping kalihipun kula mriki minangkani napa ing tetepanipun pamundhut ataupun rencang-rencang netizen. Nggih. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang kathah, sekedhik kula badhe tanglet kalih panjenengan. Yang angka setunggal, kula mireng kathah perguruan sami kathah konflik lah intinya. Oh, nggih. Ngoten nika menurut pemanggih panjenengan pripun? Ingkang kabeh yang kalihipun pripun pendapat panjenengan? Napa perguruan niku namung ndriaku sedulur niku nak tiyang niku sami klambi utawi sakralipun, napa tiyang sanes mboten saged dados sedulur dalam arti kan? Oh, nggih. Nggih. Ya alhamdulillah, Mas, niki bejo kemayangan. Panjenengan sedaya sampun rawuh wonten dalem kula gubuk ingkang jan sederhana banget. Ya alhamdulillah, mugi-mugi napa niku penapa silaturahmi panjenengan kita sedaya niku dadosaken barokah. Terus napa niku dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Niatipun panjenengan estu ikhlas lillahi taala, mugi-mugi dipun napa niku paringi ganjaran ingkang kathah dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nanggepi punapa ingkang dados unek-unekipun panjenengan sedaya kadosipun niki basa Jawa apa bahasa Indonesia iki? Nggih. Ya, basa Jawa, Jawa bahasa mawon. campur bahasa Indonesia ngoten nggih. Nggih. Nah, kula saged basa Jawa, Mas. Dados ngeten. Fenomena saat ini kadosipun kula lan panjenengan sedaya nggih mangertosi. Nggih. Kathah sing mengatasnamakan perguruan-perguruan ingkang nggadahi konflik-konflik tertentu sing niku mengakibatkan napa niku tercorengnya nama perguruan-perguruan ataupun organisasi-organisasi tertentu. Dados sebenarnya nak menurut pinanggih kula niku sanes perguruan sing gadahi konflik niku. Nggih. Niku personal. Nggih. Bocah kalih bocah. Kathah napa niku enten urusan pribadi. Terus ndilalah niku bocah niku kok napa niku masuk ke organisasi tertentu. Terus konflik niku dibawa ke dalam dengan satu alasan bahwa persaudaraan. Kamu saudara saya harus membantu saya. Nah niku lho sing dados PR kula panjenengan sedaya. Kadosipun sakniki nggih kathah fenomena saat itu. Sebenarnya kita sadar niku. Kados napa niku, konflik-konflik niku sebenarnya bukan sepenuhnya kesalahan dari pemuda-pemuda saat ini ataupun anak-anak sekarang, bukan. Nah, menurut kula bukan hanya itu hanya salah satu faktor. Nah, nak menurut pinanggih kula niku bagaimana saatnya sesepuh-sesepuh ataupun para napa niku piantun kados panjenengan, kados tiang-tiang ingkang sampun ngrasa dados sesepuh pinisepuh niku memberikan wawasan yang bagus, wawasan yang baik dengan cara ya cara saat ini, ngoten lho. Lah, kula niku Perkembangan zaman. Nggih. Lah, kula niku kadang-kadang ngeten. Kula ningali nak seumpamane rencang-rencang ngoten niku sampe nglatih ngoten niku. Dados kadang-kadang ya enggak semuanya sih, enggak semua. Ada beberapa niku hanya menekankan napa nggih, metode-metode lama, metode-metode yang sebenarnya enggak kadaluarsa, itu bagus, sebenarnya bagus. Akan tetapi sebenarnya cara penyampaian atau metode itu harus kita perbaharui. Nah, cara menasehati, cara kita mendidik, cara jenengan misalkan dengan murid-murid jenengan niku mendidik niku dengan cara-cara lama, dengan cara lho metode lama. Iku kadosnya nggih nak saat ini nggih. Pripun ya? Nggak mengikuti zaman niku rada pripun ngoten lho, susah diterima oleh mereka. Terus niku satu PR. Jadi bukan kita meninggalkan, sebenarnya zaman dahulu itu bagus, bagus betul. Niki sejarah zaman kula riyen nate nggih dolanan-dolanan napa niku kados rencang-rencang sakniki niku napa niku penekanan-penekanan itu sangat keras sekali. Disiplinnya itu bukan bukan disiplin anu nggih, bukan hanya disiplin seperti saat ini, sangat disiplin sekali. Itu bisa kenapa? Karena memang cara berpikir kita dulu ya seperti itu. Tapi saat ini cara berpikir awake dhewe niku tesih ketinggalan. Ketinggalan itu metodenya, cara penyampaiannya, itu aja. Kalau nasihatnya sama, nggak boleh sombong, nggak boleh takabur, nggak boleh membuat masalah dan lain sebagainya, itu pasti. Nggak ada pelatih yang menekankan kamu harus sombong. Jenengan wis ora mungkin aja ngelatih bocah-bocah ngoten niku. Tetep. Akan tetapi kita perlu sekarang itu sebagai PR itu melatih anak-anak kita itu untuk bagaimana caranya kita bisa masuk ke dalam dunia mereka supaya kita bisa membawa mereka. Ngoten lho. Dados kados jenengan ngoten iki damel konten-konten. Niku juga satu strategi. Strategi kula lan panjenengan untuk meraih hati dari rekan-rekan ataupun anak-anak yang sekarang ini. Terus jangan sampai persoalan-persoalan saat ini seperti yang viral antara perguruan ini dengan perguruan ini, bentrok antara perguruan ini, dan mirisnya pakai atribut. Nah, niku lho. Lah, nek sakniki ngeten. Kados kula kalih panjenengan sedaya napa enten masalah? Mboten. Tapi kadang-kadang karena provokasi diprovokasi oleh seseorang, akhirnya sakjane mamane tasik rukun timbullah perpecahan. Nah, niku. Dados kalau menurut pendapat saya nggih ngoten niku, Mas. Terus bagaimana cara kita mengubah mindset cara berpikir anak-anak muda saat ini supaya istilahnya itu akhlaknya itu akan lebih diutamakan daripada ilmu. Akhlak, kalau sudah punya akhlak, ilmu itu akan mengikuti sendiri. Ngoten tak pinanggih kula. Niki ngobrol-ngobrol santai mawon lah, kula nak seumpamane ditekan kon ngene-ngene. Pripun nggih? Lah, yang nggih ta. Monggo kali disambi. Lah, niki kopi hitam enten. Wong desa nggih ngenten iki. Iya. No. Aduh, ya Allah. Tapi alhamdulillah bersyukur kados wonten kados jenengan-jenengan ngoten niku sing istilahnya niku gadah niatan ikhlas, ingin menyatukan, ingin istilahnya mendamaikan, bagaimana cara kita berdamai. Yang namanya persaudaraan itu bukan hanya persaudaraan tak atribut loh, Mas. Kalau menurut saya bukan hanya atribut saja. Peh bajune ireng-ireng, loreng-loreng. Kok padha mboten? Niku semua persaudaraan. Kalau dalam PSHT itu kan yang dipatok yang pertama itulah persaudaraan ya. Yang namanya persaudaraan di PSHT itu enggak hanya saudara kecer saja ataupun saudara-saudara seperti hanya atribut-atribut yang kita pakai, tapi tidak. Di situ ada saudara antar perguruan, ada saudara sesama perguruan, ada saudara untuk sebagai masyarakat. Niku sedaya tapi mungkin sekarang ini hanya cara penyampaian kita aja mungkin. PR kita ya sebenarnya, Mas. Nah, kata jenengan rawuh ngeten iki, wah ya Allah, alhamdulillah saged ngobrol-ngobrol. Saged istilah niku sharing pripun ceritane. Pripun saene nggih niku kula dukung sepenuhnya. Mugi-mugi kanthi silaturahmi ngeten iki mengandung ataupun Allah memberikan kebarokahan tersendiri. Alhamdulillah. Amin. Ini sambil ngerokok. Ahli hisab. Monggo, monggo, monggo. Dados napa melih sing dados unek-unek iki, Cobi? Nggih. Ingkang kaping 3, pripun pendapate panjenengan tentang komunitas yang mengatasnamakan organisasi perguruan pencak silat dan pripun menindaklanjuti oknum biar mereka niku napa niku kapok lah. Oh, nggih. Sing diaturne demo kan yang sebenarnya berkonflik kan bukan perguruan. Nggih. Oh, insya Allah nak semono aja meneh guru karo guru. Lah kula kali jenengan. Kaya sedulur lanang. Lah ngoten niku, Dek. Terus sebenarnya konflik-konflik itu pasti hanya oknum tertentu yang mengatasnamakan organisasi tertentu. Niku jadi mungkin mengatasinya kalau bisa itu kan ya kalau kita orang Islam nggih, yang namanya syiar, yang namanya memberikan pengertian kepada orang lain itu jangan napa niku amar ma'ruf bil mungkar. Istilahnya pun amar ma'ruf bil mungkar niku menyampaikan kebajikan dengan kemungkaran, dengan ketidakbajikan maksudnya. Tidak seperti itu. Yang namanya amar ma'ruf itu kalau bisa bil ma'ruf. Mensiarkan kebajikan harus dengan kebajikan. Nah niku. Terus insya Allah oknum-oknum yang seperti itu kita berikan pengertian-pengertian. Kalau menurut pribadi saya sendiri, kalau oknum-oknum seperti itu yang mengataskan namakan organisasi berbuat demikian yang melanggar mungkin etika di dalam khususipun keorganisasian, itu jangan langsung dikeluarkan, jangan langsung diberikan tindakan. Yang penting ya harus diberikan tindakan, tapi tindakan yang mungkin humanis, pendekatan secara personal, pendekatan secara baik, wawasan. Diberikan wawasan, diambil hatinya. Jangan sampai kita mungkin memberikan wawasan itu terlalu dengan bahasa-bahasa yang mungkin terlalu kasar, itu mungkin akan menimbulkan lebih kepada dendam yang berkepanjangan. Justru itu mungkin seperti itu. Terus nak menurut kula nggih ngoten niku. Kita memberikan pengertian kepada anak-anak didik kita ya bil ma'ruf. Kepada saudara-saudara kita ya bil ma'ruf. Yang namanya persaudaraan, yang namanya saudara itu kan saling mengingatkan wajar nggih. Saling mengingatkan, saling memberikan bantuan dengan cara kebajikan. Bukan berarti bantuan ku nak sumama nek wong napa niku pamane jenengan bermasalah dengan organisasi lain. Jenengan go atribut, "Oh, iki saudara saya bela," nggak ngerti yo tibakno sampean ki bar ngutil apa bar maling digepuki wong. Nah, ngoten niku ampun, jangan seperti itu. Jadi yang namanya persaudaraan itu kalau itu sepanjang itu benar, kita bela. Bukan berarti kita bela itu harus dengan kekerasan juga, enggak. Kita berikan pengertian, kita istilahnya niku pendekatan dengan personal, bagaimana ceritanya, kita harus tahu duduk permasalahannya. Oh, saat ini kadang-kadang nggih ngoten niku, enten bras brus bras brus, oh kae atribute padha karo awake dhewe, bantu. Jangan seperti itu. Nak menurut kula lho. Nak menurut kula. Nggih, kata wawasan lah ini. Untuk generasi muda kados kula panjenengan ibaratnya ngunduri. Sepuh. Sepuh. Acara-acara Pak Yai. Wis cedek. Montore bongko keren. Ya abang. Ya, Gus. Bahasa Jawa niku enten lho, pepatah niku sing sakniki niku sebenarnya itu pepatah itu betul, tapi penerapannya sakniki salah. Aja apa napa niku? Aja wedi. Piye ta? Aja wani. Mana ta? Piye ta? Oh, pepatah banget. Aja nak wani, nak wani. Nek wani aja wedi-wedi, Nak nek wedi aja wani-wani. Kadang-kadang salah penerapan. Sebenarnya itu peribahasa bagus. Nek wedi aja wani-wani, kalau kita takut jangan berani-berani. Terus nek seumpamane nek wani aja wedi-wedi. Lah iku dadi memaknai itu pepatah iku saiki pun salah. Dados wah aku wani, salah entek wani lah niku. Dados sakniki dibalik. Pepatah itu ada dua, sing kedua niku lho sing jarang sekali diangkat. Gandengane pepatah sing nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi, sebenarnya enek pepatah yang lain sing iku nek salah aja wani-wani, nek bener aja wedi-wedi. Lanjutane niku lho sing dipedhot niku kadang-kadang iki. Nah, niku pepatah Jawa sing bagus sekali. Kita pertama menciptakan kualitas dulu. Anak-anak yang pertama-pertama itu jadikan dulu bagus, jadi contoh dengan yang lain. Akhirnya sami melu. Ngoten niku. Modele ngoten-ngoten niku. Wah, jan nek seumpamane di nganu perjuangan mboten waktu sekedap lho, 4 tahun niku namung lari sedasa niku mboten. Yo kados sih kadang-kadang nafsune nuruti nafsune awake dhewe, walah males lah. Gur 10 iki bocah opo? Lah kula ngrintis teng PKS piyambak, khusus teng Probolinggo mawon. Beberapa tahun lah, beberapa gelintir orang mau. Lah nggih. Memang nggih niku lho Mas. Jariah ilmu dalam arti niku kan mboten sembarangan maksudnya. Lah nggih. Nggih. Kula utamane teng akhlak paling ndak sithik lah. Lah nggih. Nah, naminipun tiyang nem wong kula piyambak nggih ngraosin dados tiyang nem riyen. Nate dados tiyang nem nggih kula. Cuman paling tidak niku unggah-ungguh. Sopan santun niku gadah. Paling ndak niku. Ya, harus ditanamkan. Nggih, harus ditanamkan. Mengutamakan akhlak terlebih dahulu, baru ilmu itu akan mengikuti. Nggih. Insya Allah ngoten. Masalah ilmu itu akan barokah kalau dibarengi dengan akhlak. Akhlak itu pasti insya Allah berilmu. Kalau berilmu belum berarti berakhlak. Nah niku. Angel pokoke enak bahas masalah ngono-ngono kuwi angel. Jelimet. Jelimet pokoke. Yes, jenenge menungso niku kabeh menungso kan nggih duwe nafsu. Kados jenengan paling ya wah kok ngene panggah ngoten to. Tapi nggih iku nggih untuk cambuk kita. Nafsu itu kan ada 4. Amarah, alwamah, sofiyah, mutmainnah. Apa nafsu itu kalau 4 itu nggih kita buang yo enggak urip menungso. Tetep 4 ini harus kita pakai. Tetapi ditempatkan pada tempatnya, ngoten lho. Paling tidak diperkecil lah untuk sing bangsa harus ada untuk penyemangat masalahnya. Lah sifat-sifate menungso nggih ngoten niku, sifat air, sifat kados amarah niku kan sifatnya geni. Kita pakai. Oh, geni ora dipakai ya piye carane? Semangatnya kita kurang ngoten lho. Ora doyan HP. Ora pengen duwe HP. Ora pengen kerja. Lah nggih. Lah kados ngaten iki barang. Kados kula ngaten iki. Ya Sofia wis kabur kanginan, wis ngobrol ngalor ngidul. Sing penting niat dengan yang dengan baik ditempatkan pada tempatnya. Ngoten. Ya sifatnya bumi ya perlu, sifatnya napa niku alo ama sifatnya bumi ya perlu, awake dhewe ya kudu nrimo. Nggih, nek seumpamane dalam satu waktu kita di istilahnya nek wong rese jarai ya kita harus terima dulu. Terima. Kalau seumpamanya sudah memang keterlaluan ya jeneng bumi nak ora ngerti dhewe. Ora gerik ngene. Molet sithik. Lah nggih. Ya pepatah kan panggah musuh jangan dicari, kalau ketemu jangan lari kan ngoten. Tetapi saat niki niku nak saged musuh seri, wah aku pepatah terus toh. Nah, kan jarjit Mas. Nak jarjit nganu napa niku Pantun. Enggak, memang ya namanya motivasi harus seperti itu. Kata-kata orang bijak dulu itu pasti pasti akan selalu kita gunakan kalau kita memotivasi seseorang. Motivasi itu perlu banget. Sugesti itu sangat perlu sekali. Jangan sampai sugesti kita itu tidak kita gunakan untuk mensugesti anak-anak didik kita. Jadi belajar sugesti ini ya dangu, atas kula bareng ya dangu. Iki sing awake dhewe sing ora iso sugesti untuk tidak merokok. Wis angel nek wis kuwi. Mboten saged mikir. Aku setan. Aduh. Ya lepas ini pangapunten kula nggih nak modele kula ngeten iki slengengan, dados mboten kula kadang yo diperlukan saat-saat serius yo serius, tapi nak saat guyon nggih guyon. Nggih, emang harus ada selingan atau sen enten ben enten senine, Mas. Ya wong jenenge pencak silat juga seni kok. Lho nggih. Persaudaraan, olahraga, seni, terus yang terakhir kerohanian itu pasti. Iku ojo dilepas, ojo dipisah-pisah loh, Mas. Semuanya itu sebenarnya itu jadi satu harusnya. Harus menyatu. Heeh, kaya rukun agama juga ada syariat, ada tarekat, hakikat, ada makrifat. Nak gur siji-siji syariat tok ya kurang. Olahraga tok ya gur olahraga, itu ya gur olahraga. Nah, terus nak saged niku nggih. Kita harus istilahnya niku menggunakan empat ini untuk kehidupan kita sehari-hari. Persaudaraan, paseduluran niku pasti niku kan nggih. Olahraga ki awake dhewe kan bendina olahraga. Ya ora ketang ngene iki wis sing wis ngene-ngene iki wis suwi enggak olahraga, Mas. Dadi wetenge budah bus. Padahal, Langsing kula, Mas. padahal zaman semono, Mas. Wah, jenenge salto dan lain-lain. Wah, hebat. Kula niku teng SMK 2 zaman riyen niku napa niku olahraga sing jenenge push up niku kula pemecah rekor. Sampai sekarang belum terpecahkan. 315 jane kurang. Kene ping 20 e kemes-kemes. Lah saiki nggih. 20 ngoten wis. Ngan mriki marakno nyenggol nak semua niki push up. Mbakone metu kabeh. Jadi perlunya olahraga seperti itu. Awake dhewe nggih tetep yang namanya olahraga, olah rasa, olah jiwa itu pasti. Olahragane awake dhewe yo kudu enek senine. Nek ora enek senine olahraga terus, olahraga tanpa seni. Pencak silat kan seni kan? Nggih. Nah, nak sumamane awake wis menggunakan seni, yo nikmat. Kita akan giat. Nah, itu pemancing sebenarnya. Orang-orang jauh zaman dahulu yo pinter ya. Pinter. Nggih. Arep belajar kerohanian, nak sumamane tanpa diimbangi dengan seni dulu. Yo kaya ini yo angel, abot. Abot. Jadi zaman orang-orang tempo dulu itu seperti peletak iki kula sejarah sing kula ngertos nggih. Peletak napa niku cara nganune niku dasar-dasar di PSHT niku kan istilah niku meletakkan beberapa unsur ini sebenarnya untuk menarik. Untuk menarik orang-orang yang dulunya nggak mau belajar spiritual, nanti tetap akhirnya yang terakhir ini spiritual harus belajar. Mergone ngopo? Kalau diimbangi dengan persaudaraan, nek wis dadi sedulur, wah akhirnya gelem belajar seni. Seni, bela diri itu seni. Wong Quran maca niku nggo seni kok. Atus qiro barang kula belajar qiro tiap malam Setu ya. Seni seneng banget bocah-bocah. Nah, kados ngoten niku seni bela diri, olahraganya diimbangi dengan seni. Terus kalau sudah jadi saudara kan menyatu. So, jadi saudara, olahraga di situ ada seninya, tertarik, akhirnya kenapa? Akhirnya ke step berikutnya itu kerohanian. Tetap itu akan diajarkan kerohanian. Dengan istilah niku napa niku keyakinan masing-masing, enggak memaksakan keyakinan kok. Kita itu jangan sampai membedakan antara keyakinan satu dengan keyakinan yang lain. Tetap saudara loh ini. Pamane napa mulai kok namung hanya organisasi. Lo beda agama lha awake dhewe tetep jadi saudara kok. Nggih. Lah nggih niku. Saudara kita itu. Jadi kerohanian kalau sudah dipelajari, dimantapkan bagi Islam yo bener-bener kafah Islami, Kristen juga, Konghucu juga dan lain sebagainya kafah dengan agama masing-masing. Insya Allah aman damai. Damai. Indonesia itu akan damai. Ya iki. Awake dhewe niki sebenarnya kalau semuanya digabungkan, semua perguruan di Indonesia pencak silat itu mau berdamai, Indonesia itu akan jaya, kuat, betul-betul kuat. Dan seni yang paling indah untuk seni bela diri itu adalah Indonesia. Itu diakui loh itu di dunia itu. Seni yang paling indah. Akan tetapi dengan satu catatan, mematikan loh sebenarnya. Jadi indah tapi mematahkan. Mematikan kok ndarai piye. Silat lidah ya pen rumah. Ya seni juga silat lidah. Awake dhewe iki nek seumpamane gak kepepet aja sampai gelut. Nggih. Kula nak dagang mboten pan pinter silat. Lah, lah niku. Bakso, bakso, bakso. Mriki Bu, wah eco sangat baksone. Ya ngoten niku. Silat lidah itu juga perlu. Silat lidah itu sebenarnya bukan kita untuk memanipulasi orang, akan tetapi untuk istilah niku awake dhewe niku ben supaya orang itu akan merasa dijadikan sebagai saudara, atau akan merasa nyaman dengan kita, akan merasa bahwasanya oh wong kuwi iki apik karo aku mosok arep tak jotosi lah kan ngoten niku to. Kalau bisa kita menghindari hal-hal yang seperti itu. Jotos-jotosan iki gak perlu. Wong saiki enggak era perang, no, zaman dhisik ya wajar pencak silat pertama digunakan hanya untuk mengusir penjajah. Ya wajar. Patriotismenya seperti itu ditanamkan. Sekarang patriotisme awake dhewe ya kudu merukunkan apa yang sudah dibangun oleh pendahulu kita. Menyatukan kembali. Nah niku nyuwun pangapunten iki, Bah, mana kadung ngomong ana jero wewet teko ngene iki. Patriotismenya muncul. Wis jan. Alhamdulillah. Nggih. Sagete kula nggih namung ngoten niku, namung omong-omong kosong, omong-omong ya sing penting saged memotivasi anak-anak didik kita. Nek seumpamane saat ini banyak sekali konflik, yo bagaimanalah cara kita untuk mengerem, cara kita untuk memberi, kalau sebabnya sudah menjadi pelatih, memberikan wawasan yang sesuai dengan zamannya. Wawasannya tetap satu, rukun. Misalkan memberikan wawasan kita harus rukun, tapi dengan cara yang sudah umpamanya dengan cara perkembangan zaman saat ini. Nah, nek seumpamane zaman dhisik diceritani ngene, kita harus rukun, nek gak rukun diceritani sejarah seperti ini, kayaknya saiki jek pun angel. Dados kerukunan itu bagaimana cara kita untuk rukun itu dengan metode-metode terbaru. Ngoten maksudnya dia. Wong ape Islam kudu rukun sih. Lah nggih. Wong ape ketemu iman kudu rukun dhisik. Nggih, Mas. Ya nggih leres niku. Nek ora ketemu rukun bakal ketemu. Semua mau apapun itu pertama harus rukun. Nggih. Salat ya kudu ngerti rukune salat. Lah nggih. Nggih ta? Agama ya kudu ngerti rukune agama. Lah omah niku nek ora rukun ya gendeng karo semen ki lho padu ngono gak dadi omah. Dadi rukun. Walaupun wis diidak-idak wong serius tetep rukun. Kenapa? Karena semua manusia itu punya skill masing-masing, keahlian masing-masing, fak masing-masing, dan punya istilah niku tempat masing-masing. Yang penting difungsikan sesuai dengan tempatnya masing-masing. Nek dadi gendeng ya ngayomi, kepanasan ritek gak apa-apa. Nek dadi paku ya gelem ditutuki. Nggih. Wis ngono kuwi. Umpamane nek dadi lemah ya pengen gelem idek-idek. Jadi proses, semuanya itu butuh proses. Kaya awakmu dadi samsak ibu webuke. Nah. Kadang kala kan ora mendino. Lah nggih ta. Ya sing jelasnya iku pokoknya yang penting utamakan kerukunan. Sudah. Ya. Jangan membedakan. Nggih. Poine teng rukun nggih. Jelas nggih. Poine pokoke mbok ngomong ngalor ngidul ngoten niku sedaya panggah rukun. Nggih. Nek empun rukun kepenak. Rukun agawe santosa. Nah ngeten iki, rukun agawe santosa. Nggih. Terus jongkrah agawe jongkrah gawe bubrah. Peribahasa meneh. Ya wis rukun ngeten iki cobi. Teh kalih gula yo enak. Teh kan apa kopi, Ding? Ya kopi tak yo pahit ya. Tambah bako kan Nah, nggih gini-gini nek ora rukun di acara-acara yo ora enak mangke. Ngopi ra mbek ngrokok ya kaya wong padu. Tapi ya alhamdulillah. Bah, jan remen estu nek kula jenengan sami rawuh wonten mriki. Nggih. Mugi-mugi barokah estu. Alhamdulillah. Nggih. Ah, kelawan. Nggih, kula ngaturaken matur nuwun ingkang kathah, nyuwun pangapunten. Kula sampun sawetawis wonten mriki kula badhe kok enggal-enggal lho. Matur sembah nuwun. Boleh enten kalepotan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih. Dawa sami-sami, Mas. Mugi berkah barokah. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Sampun kula matur nuwun. Nggih. Monggo. Ya Allah, jane cek.